Biasa. Aku wis wae lah. Aku ora menang karo. Ya dirampungke tanggung jawab lho demok malah. Ndak iki. Aku demok. Lah, masa guyon ya guyon. Aku ra picik yo. Guyon kok karo ngrayuk telo pohong. Lah. Oh, Ya, Tin, langsung wae. Rasa urutan saka kene-kene langsung ki kersane gubuk asmara. Pamundutan langsung tak dikasih. tur wong ngersake lagu ya dijumbuhi karo penyanyine ya. Lah penyanyine piye Lah to? mau caping gunung kowe, kulino prihatin sing jenggleng aku. Gubuk asmara. Gubuk itu identik rumah kecil to. Rumah kecil gek dinggo asmara. Lah muka-muka sing ngono ki tatin dadi. Sing hihi piye to? Nek bupras ya ora mungkin. Wis mungkur saka kuwi bupras saiki wis garek madhep ngulon. Saka gake Mbak Tatin iki. Mbak Tatin iki bagiane. Pun nggih, Pak. Nek Elisa ya ora mungkin gek bocah sekolahan urung mudeng ngono-ngono kuwi nek Tatin ku sing lanyah ketok isan. Maksudnya piye? Anu nggon Aku gubuk. kulino nang gubuk ngono apa piye? Jare wajahmu ki identik nganggon gubuk-gubuk ngono ki, Mbak. Jare ngene, mau malah SMS aku jare raimu iki kaya gedhek. Ngono. Kok iso? Lah nek Ah, Sapa sing muni sapa? Kae lho, bancine nek tuwa kan. gubuk itu identik dengan rumah kecil tapi tidak terlalu istimewa. Umpama pagere utawa temboke gedhek iki wis sewajarnya. Lho apa kleru nek gubuk iki gathukane gedhek. Tur ndure dong mesti gendeng. Terus aku maksudnya kok njuk ni kulino nang gubuk iki kulino ngapa? Nah, kuwi lho, Jenenge maksudnya. ngene, kowe iki kok manuk to? Maksudnya piye dijelaske? Jenenge gubuk kuwi Rene, ini lho. Rene, Lho. Piye? Aja sok negatif thinking. Gubuk itu kan rumah kecil. Iya. Lah, iso ndek omah apik mergo saka omah cilik. Isoe mulya kudu laku utama tapa brata prihatin sik. Nek ujug-ujug lahir kowe dadi anak wong sugih ora ngalami rekoso, manakala kamu jatuh kamu sulit untuk bangkit. Ning nek kulino rekoso dhisik, manakala kamu tergiur utawa griyel utawa uripmu rekoso, kowe ora bakal kaget, kamu mudah untuk bangkit menjadi pribadi yang kuat, kokoh, bakoh. Lah nek kuwi bener. Lah ya Nek bener kok mau kuwi. muni Tatin kulino nang gubuk ki maksudnya piye? Aku mau krungu kuwi ya ngono ki. Apa sing kulino iki nek ya jenengan ta ketake ngaker nganggo mantel barang to? Lah Kak. Oh, apa ora? Kok tekan nganggo mantol kuwi ra wis modern, jaman semono ki mung anu lambaran suket tok. Kok dadi aku sing kulino nang gubuk lho. Dadi kowe dhisik lambaran kene no. Bagor brand. Wis nesu. Oh iya. Aku mah dipadake anu sindian Bagor brand wis wegah. Apa? Aku bengi ngrungokke streaming nangka blonyoh. Gara-gara jenengan lho aku dadi bakor brand iki. Ora apa-apa, malah trending ora. Trending piye? Tur ya murwat cocok kok cocok. Menapa Bagor brand ya Kok cocok. iso? Bakor brand iki pada pakan apa jel? Tapi ya padet berisi ngono iki kok ya. Ya ngono kuwi ya, terus lodok bolong-bolong ngono kuwi ya. Anu jenenge Bagor brand nu. Semangat Mbak Tatin, si rasah nesu. Ora, aku jane ora arep nesu ning jenengan iki saja enek karo aku kaya kepiye ngono lho. Aku kesaing, nek rupa ora, rupa tetep ayu aku. Lah sekesaing mergo apa? Kesaing piye ta? Kalane aku nek nyawang Tatin ki marai glegeken, nek nyawang aku ora kuwi lho bedane mung. Ora, tak bahas meneh saiki. Kok glegen mergane nyawang apa? Modar ora kowe. Nyawang apa? Ora nyawang kowe ora glegen nggonamu dadak diperes kok. Kae. Endi ta lek sing marai glegeken ki jane? Apa ta? Apa lho? Apri iki nek di tepi kaya ngono kuwi wis dadi panut. Ora apa doe kok. Ora kabeh ndek dewi-dewi. Heeh. Semangat ya Mbak Tatin. Iki wujud tersungguh karo sampean. Nek tresno kudu ngono ya. Yo kudu dielingke babagan kebecikan. Nek gubuk itu identik dengan wong sing paribasan kulino prihatin rekoso. Kowe caping gunung ki rak nggambarke para tetanen, para petani bahwa Indonesia menika negara agraris, perjuangan. Iya. Ayo saiki nyanyi pamuritan gubuk asmara, rasa gampang nesu ndak cepet tuwa. Kon nyanyi nang gubuk. Yo nang gubuk ya Lagune kena. Gubuk asmara. Nek ndedet yo nang lusmen lah nek pamane ndedet. Kowe
Iki tekan ngendi Lek? Lah aku kok ning gubuk kok nyanyi ya sakarepe. Ning ngundang ki ning lapangan ya nyanyi ning lapangan, ning ngundang ning gedung ya ning gedung. Ning ngundang ki paribasan panen raya ning sawah ya nyanyi ning gubuk ya ora apa-apa, gumantung le bayar kok dadak tekon. Kaya Seniwati agak iki sore. Dar ora wis rame iki. Kaya kowe derek Pak Seno ki agak kowe iki sinden bakune Pak Seno lho, bocah Wiyata Bakti lho. Ya ngopo lah piye? Dadak tekon. Ya wis ora. jenenge. Mbok Seniman sing manjing ajar-ajar. Ayo. Ditanggap ning kecamatan ya kecamatan kantor bupati ya bupati ditanggap ning sawah ra masalah seniman sejati Iki kok. ora dibingkem lambene ngene iki. Kok dadak karo si domeng kok wis di nyun sewu ya Mbak ora teges kuku keminter. Pertanyaan jan ki pertanyaan bodoh. Loh, nek jenenge ora ngerti. Le nyanyi dadak ning gubuk. Lah ning gubuk apa ning leleran yo sak karemu kok dadak tekon. Gumun lho. Pertanyaane itu pertanyaanmu terlalu jongkok. Mau sing muni sing aja nesu-nesu sapa kok dadi saiki nesu-nesu kowe. Makres ngono to, gek makres. Gebangetan sakit ketulmu. Nemprot. Cara mana kowe iki nyotakne? Kowe cara mana akimu ki landhep dengkul, ngerti ra? Lah ngapa? Ya ketul kuwi ra nyandak-nyandak. Ketul kowe iki ketul. Ya engko nek landhep ya lara. Saiki kowe iki tidak bisa memilih sapa sing nanggap kowe. Lah terus kan Dipapanke ning gedung pertemuan sing ber-AC ya matur nuwun. Ning lapangan ya alhamdulillah. Nek nanggap panen raya ning sawah ya ora apa-apa. Kok dadak lha nyanyi gubuk, nek gubuk. nek aku ora ngerti rak ya takon lho. Nang gubuk Mak tatar mulai jenengan iki. Ngapa ora usah urusan karo kae? Lho, kok sik kok ora urusan raku piye? Lah iki aku urusane ngene iki lho. Oh iya iya kono. Tandangi tintane. Apri sini. Wis. Wis gage. Wis ada padu. Tangane nyawang wong padu. Ha iya. Kang Mas, Ngopo? sampun mboten kirang-kirang kula bantu panjenengan lho. Bola-bali nek golek sinden ki lenatar men kula sik. Engko nek kira-kira lolos lagi tak jek golek dhewe to dadine kaya ngene iki. Ngisi-sini pakliran panjenengan. Sauri Mbak Tati. Lah sini ngapa? Aku gur takon lho nyanyi nang gubuk nandi nek udu ya wis udu kok ngapa dadak nesu-nesu iki ngapa? Arep nang gubuk karepmu ning pos rondo karepmu. Lah terus piye? Kang Mas. Apa? Wis gage Wis tutup. terus wis. Malah do pijetan ki lho. Jan. Pengen pijeti ra? Mbok ora kono kuwi to, Pri. Aku sing mantan LCW ora kaya ngono lho. Apa ta? Apa kuwi? Alah aku tak fotoke. Akuarium sing mamerke pupu kae lho, Mbak. Kok pahamen to Lek? Ya paham wong alumni kok. Kabeh nak nang kene iki. Alah, Ora Lek, Ora nggone ora cukup. niki men riki ora samrono. Rung mari barang arep tumindak nista. Kok gur nyandeng kok. Suaramu. Apa-apa kira duhake iki ora etuk. Ya, dibawani. Iki nyanyi nang endi le nyanyi? Aku Lho, mesti takon nek iki, Lek. Tekon lho, tekon nesu. Ingkang kinurmatan Mbak Tatin. Injih. Gandeng menika didamelaken panggung ingkang luar biasa. Nggih. Anggenipun nyekar wonten pepanggungan menika. Inggih. Ngaten Nah, yo sekeca. nek nek omongan ngono dirungokke kepenak Sampun, mangke mboten sami terang malih langsung nyanyi bawa nggih wong ayu. Nah, ora pareng nakal, ora pareng rewel. Ora sajare. Engko nek kira-kira ngelak nenen ya. Delok sih. Kok nenen. Kok kok Mbak Tatin kok mbok tawani nenen ki rak ya kleru no. Lah ngene wae kaya ngono kok. Maksude kan aku sing bangsan expired ki tak openi ning kene, tak setirilke meneh mbok menangka ana yoga-yoga ngersake. Jenengan ngandut ta? Ngandut. Sapa sing lanang sapa? Ya engko tak lutre, ning ketoke kono kok. Kono berarti ya doyan, Pak. Apa? Jenengan Kepepet to. Meteng. Aku entek anggur rong botol kok. Mbokne Sukina kuwi lho. lah piye? Meteng Mang Sasi sikile wis metu lho. Endi ta? Endi sikile? Kok sikile limang Kudu sasi kok sikil ya, Pri. Lah napa? Jempol. Jempol kok dawa lho. Kudu jempol. Iku susah mbokne. Usus kok cenanangan. Ayo Mbak Tatin. Ayo nok Tatin. Aja nesuna ndak cepet tuwa. Jempol kok mulu cumbune. Napa, Pak? Ora apa-apa. Ngomong apa mau? Ora apa-apa ora omong. Jempol kok ngapa? Ora bayi kok wulu cumbune akeh. Nyingkar. Nying. Apa lho Mbak? Ora apa.
Kowe aja mbayangke jempol to. Guyu kowe nek mbayangke jempol. Ya Mbak Apri nguyu wae lho aku dadi. Yo Lek yo. Nyingkar nyingkur Kepang bodolan rambut Bu. lah iki apa hubungannya? Saiki wong golek bodolan rambut wong adol ember-ember bocore nganggo musik ngono kuwi lho campur sarinan lho yo wan. Apa? Nggih ngoten niku saiki di style ketip. Dodol perabot ngono kae. Embel bedah panci borot kula tumbase. Kapur barus Bu. Lah kono dhisik ider ngonoan. Aku isih bejo. Lah napa? Nek ketanggur sing dodol obat ya batu mau batinggi batu roek. Napa? Obat apa Mbak Tati? Batu rek. Batu rek. Batu piye Mas? Ya. Wiwi tane nyingkar nyingkur lingsem yen mutan lelampahan kang uri. Oh, menika ugi anggota Satbrimo Polda DIY. Oh iya, dodo nonton bareng live streaming dalam Seno Channel dari Bapak Bribtu Agung Nugroho. Salam untuk anggota BKO Papua yang sedang latihan. Oh iya, matur sembah nuwun, kepareng nonton bareng no. Iya. Iku Sinten? Pak Wahono. Wah. Aku wedangan ning kidul panggung ya sakarepmu. Amin wedangane kok domongke to, Mbah. Iya. Absen niku karepe Mbah Wahono niku. Saking Pak Yoyo Cipayung Jakarta Timur, pandemen Bucangik Bulimbuk nderek tepang. Oh nggih, nyuwun tembang Kembang Rawe sawirane nanti pas nyangik di Gubuk Kula Wonosari bulan Juni matur suwun. Oh iya iki. Kurang suwe banget. Selak lali. Jelas lali iki ya pinter kok Pak Danu. Heeh. Kula nderek. Heh? Kula nderek. Nderek nendi? Sing ten Wonosari niku. Ora dundang kok melu. Mangusulke pupung nembe WA. Kono le dibutuhke le asli kok le. Ora asli ya ben. Ayo nok dintekke wong ayu. Tatin. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya, mangga. Yen liwat aku kelingan. Monggo, yuk. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak Lupang. Tak gelar.
Aku bengi iki luar biasa, Mas. Mbak Mimin totalitasnya luar biasa. Apik tenan nek joget kaya Lah ular guyon keket anu ya. joget tok ger apalane ger ngopo ger. Lah Kudu kudu ekspresi jati dirimu Bener. sampaikan. Sik. Piye jogete Tatin piye apalane piye? Ger ngene ger ora ana gerakan tangan ora ana ger ngene ger uga kaya ular keket iki ngopo? ora lah sing kaya ular ki jenengan lho. Ya pertama 2 kali 3 kali oke lah. Lama-lama monoton. Bahasa kamera wong nyutinge bosen. Dadi lah kowe ekspresi piye yoga-yoga men betah meleki piye cara tantangan. Kritiken Mbak Mimin. Piye carane gawe yoga-yoga semangat, Ah. memacu adrenalinnya kanca yoga-yoga ning ngiringi. Dadi Contohnya sing Ya, ngono kuwi lho. Piye coba. Praktekno piye? Dadi aja mung apalan, kala-kala gerakan. Elek contohnya Mbak Tati. Kendange Mas Heru ayo. Kendangin tak tung tok gendang yuk. Nen. Oh. Loh, ada. Ayo. Mbak Tati nek ngaku totalitas ya kudu ora kena kalah. Gerakan ngene. Ekspresi wajah juga harus menyesuaikan. Coba luwes ning ulatmu buket. Lho, dadi mimik wajah Joget ngono iki ben ngapa? ben kanca yoga-yoga betah melek semangat. Wis ora ingin raku. Dadine aku mbok arep ngayang-ngayang Lah kowe monoton, ngono gaya ku aja monoton. Lah kon kepiye? Aja meneh yoga bojoe nek karo monoton ya wegah kok yoga. Apa nek ngono kuwi nganggo geget-geget ngene-ngene orang. Ya nganggo. Piye cangkepe coba. Kuwi Mbak Tati kok nyoba lho, kali. lagune wae Gubuk Asmara. Menceritakan tentang keindahan cinta melalui gubuk. Kan cinta lagu-lagu Asmara nek lagu sedih ora mungkin aku goyang kaya ngono. Sithik ae to, Mbak. Lho, nek lagune sedih, luntur apa wong kepedhon terus yen luntur grantes. Iki Gubuk Asmara lho. Emoh. Arek ngakon aku, mbak arek ngakon ping pira enggak mau. Oh, lah bocah iki wegah dijak maju iki. Ya ben, gak aku nek joget-joget ngono iki kan wis ciri khas ngono. Kulinakno. Gak mau. Sembranak. Iki aku wis mbak ajari apa kae? Angel. Aku tak mau. Saiki kok joget ngene-ngene ya. Mumbule angel iki. Mumbule angel. Apa ya Ben? Ya ampun. Enggak mau, aku tuh enggak mau harus meniru seseorang. Alah, wong sentul gak mau. Wong sentul, aku gak mau. Orang. Lah. Omong seseorang belepotan. Ya Ben lah apa ta? Ciri khasku ya wis ngono kuwi rasah melu-melu. Piye wis mau aku enggak. Aku gak mau. Seseorang. Gusti Allah. Masa Aku nggak mau. Semua nggak orang mau. seseorang punya ciri khas sendiri-sendiri kok. Aku nggak mau, Mang. Es mudeng datang ini apa? Biasa. Aku wis wae lah. Aku ora menang karo. Ya dirampungke tanggung jawab lho demok gimana? Mbak, iki Aku demok. Lah, masa guyon ya guyon. Aku ra picit lho. Guyon kok karo ngrayuk tel pohong. Lah. iki sadar ora? Iki sadar ora? Ora. Apa jenengan ngesak? Kok sik? Ngesaki telo apa? Aku mbek Pak Seno. Hah? Gojek nyon sewu sok gojekan sok nyek-nyekan. Tapi hanya nyon sewu. Kok sik ayo Hanya dene? lewat mulut. Tak jelaske. Ning nek gerakan durung tahu lho. Durung tahu Pak Seno karo aku. Ranyak ngono-ngono ki durung tahu. Menghargai aku banget Pak Seno. Menang, sik. Ben jelaske olah TKP. Olah TKP. Olah TKP cepet. Aku ngene. Posisine ngene. Ora, kowe mau nang kono, aku wis nang kene, ket mau nang Yo kene. kowe kok kene mlaku Terus rono jenengan mau. rene lah sing marani sapa? Posisi mau sing rayuk kentangku kowe iki. Wis anu Ono Ora paling Tatin ki penasaran, Pak. ora sengaja lho, Pak. Wong aku wis nang kene kok. Lah dheke marani lah aku arep obat. Aku sing saksi mata. Oh. Kan dada ya? Ora lho, wong kuwi nek ora sengaja ki telapak tangan ki biasa pak Biasa, ngono. plek wis Aku mau langsung. nganggo ngene. Ora ya. Masa nganggo ngono teneh wong bengok. Rasamu piye, Lek? ya piye kaya hawane ya dadi pengen mari terusan mrene. Apa jenengan gawa tela ta? Ketak era-era gawa ta? Ya engko. Ya nyetrum, Lek. Nyetrum Ya ora? nyetrum ning anune. Mbok aku Mbak.
Aku kira sengaja lho Iki jane model kesenian apa to? Aku ora mudeng kok jeneng. Ayo bacutke langgame mau no, crakelane. Mungkin ra sengaja astone Mbak Tati. Ora sengaja lho. Ayo sing marani kene kok ulah marani gebok. Apa? Ulah marani apa? Kula marangi tangan nek kuwi mau. Kowe kudu ngene, Mbak Mimin kula nyun ngapunten kalau wau mboten sengaja. Oh nggih, Mbak Sampun Mimin. mboten sengaja sampun. Ya meneng sik ta, lagi omong kok kena Mbak Mimin. Nggih. Ngapunten nggih nek tangan kula lancang. Ora apa-apa. Mau ndemok nggon kene iki. Oh, mau kleru ndemok anu keris luk songo. Ya ben impas ya dibales. Ora. Iki mau ora sengaja Mbak Tatin, heeh. Ning dikulinake luwih apik mangan yo. Aku kudu wisuh iki wisuh ping 7. Najis muga ladoh ya kok. Wisuh ping 7 iki. Kaya ditilati kirek. Ayo, Nok. Sepira ya Mas? Menane. Iya. Matur nuwun Mbak Tatin ngaturake gubuk asmara. Sip, Maaf ya lek men ya.